Lan jari Imam Ghazali ning donya sing halal murni muk sitok. Banyu kok langit ceblok mbok mbok tampani cangkemem tanpa gendeng. Gendeng wis masalah. Wah. Oh ya. Sampai sahabat iki kena mbok tiru. Sahabat iku anggere ana udan udan mlayu, 200 mbek ngombe mergo nggo kafarah. Du, dadi ahalul halal al-ma'un nazil minas sama. Halali halal iku. Banyu sing langsung turun kok langit. Oh iku ora ana transaksi, ora ana apa-apa. Mulane badan iki yang ngrono udan. Ada liane salam to sing kok kiai lah misale kiai disalami templek santri. Santrine soleh bakul pulsa, tapi sing tuku pulsa. Dari sekian kepentingan. Ayo santri soleh, di bis, di kendaraan. Wis ta di khusus wisatawan iso ngolah. Tetep ana maksiate. Kali bensin, BBM, ini-ini, Exxon Mobil kuasi Amerika, Amerika senengane nyerang Afghanistan misalnya. Oh rumput aja, tetep ada kerumputan-kerumputan. Lalu aku pengen ahalal halal alma an-nazil minasa. Lalu gak ada cerita ini, kisah nyata. Ada seorang kiai itu, kiai besar dia. Kiai besar tukang pidato. Ini aku sampai nandur gedang, ditandur piyambak, tengguri omah. Ya gedang-gedang pisang. Niku tiap bakdo mangan anak-anake, niku gedang sitok diiris. Misalnya anak 5 diiris 5, gedang-gedang pisang sitok. Dawuhe ngaten, "Cung, mung aku iku mubalig, sing nyalami temblek aku ya macam-macam. Nek menawa ana sing haram, iki kafarae." Mergo iki satu-satune wit sing tak tandur nganggo duit halal ning tanahku sing halal. Anake akrab iku lho, tanya, "Jare sapa tanah iku halal?" "Dhisik bapak entuk iku sengketa." Kula niku ngrasakno, kula niku kiai induk. Dulur kula niku pitu, sing tok warisan pondoke bapak niku kula. Paling rawan subhan malah sing kiai induk. Perkarane sing ora pati induk ora pati entuk akeh. Mergo sing induk mesti dikei omah induk macam-macam. Jadi tetep. Lho nggih to, misale duwe bapak mbam, mungkin entuke kok sengketa geger mek palike Pak Deni. Mungkin kok kowe wis nyaman kok bapak, tapi bapak geger mek Pak De palike. Saya kira dadi kiai itu dilupakan sawangane wis halal padahal bapakmu kok hasil cita. Misalnya bapakmu ora mbam. Ya tutuke tok habil mbok kobil. Nah, itu masalah. Tetep masalah. Jare sapa? Ben ora raine wong ya. Ora ben halal tenan ya semua nadeng napa? Banyu udah. Momennya nak udah kan, kelambimu haram. Tambah dosa perkara udah repot tau beragam. Tapi intinya, zulumat kebenaran yang membawa, napa zulumat tenggene kefasikan tuh silsilahnya panjang. Mulane sing darani bener, dawe Syekh Abdul Qadir, sing darani bener, sing dihalalno Allah, sing darani salah, sing disalahno Allah. Ora kok ayine, nak ayine ku ra iso. Ya ayine ku